Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Doyo aja kaya ngono. Sing jeneng dimulyakake iku sejatine wong kang keparingan bisa tokan. Lan kang jeneng dienakake wong-wong ahli maksiat. Iku wong-wong ahli maksiat. Nanging wong-wong kafir maka ora padha anggubis. Bali malah ora padha ambisi para anak-anak yatim ora padha ngajurake awake dhewe lan wong liya supaya awet pangan wong-wong miskin kelakuane padha padha doyan mangan warisan kanthi serakah ya iku mangan bodo warisan kang miskine tiba wong-wong wadon lan bocah-bocah lan bodo demen bodo kelawan demen kang kebangetan nanti ora gelem ikhlas babar bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Kala bala tukrimu nal yatim. Niki ngeten. Dadi wong-wong kafir Mekah niku ngomong sing
ayat Arab kan gak ada Arab. Budi mulyaki dini kusya Allah mergo dibanding bodoh sing akeh. Dibanding kenikmatan sing akeh. Ngunuki rumah sana nopo dimulyaki dini kusya Allah. Terus Nabi ini berdawakan kala bala tukrimunal yatim balik orang. Orang kaya menunggui wong sing dimulyaki orang kaya menunggui. Lalu wong sing dimulyaki ini beriye sing nopane kuwau wong sing dimulyake niku wong sing diparingi makrifat dening Allah. Diparingi makrifat iki diparingi ngerti weruh kali Gusti Allah. Niku wong sing dimulyake. Ora wong sing diparingi derajat ra. Sing diparingi derajat pangkat atau nyo istilah ana wong sing ngarani kursine empuk. Ora. Lan piye wong sing diparingi kamulyan kuwi wong sing diparingi makrifat dening Gusti Allah. Lho ana wong makrifat ngerti kali Gusti Allah. Niku nek ora hidayahe Allah, ora peparing Gusti Allah, ora iso ngro. Ora iso ngro. Lah piye tenan iya men ora iso ngro. Tapi nek bagi wong sing diparingi hidayah Gusti Allah, ya ana perkara. Makanya nopo niku ana istilah wong pinter karo wong ngerti kuwi apik bagus dhuwur wong sing ngerti. Wong sing pinter iki urung karo kok. Memang urung karo kok. Mergo nek wong sing pinter nek cara ilmu niki manfaat, kepinterane iku diamalake. Saya diamalani berarti wong iki dadi wong sing ngerti. Dadi wong sing dadi ngerti. Nak pinter gur ki keminter tok. Mal kapon mal kanggo pinter iki kancane. Wong iki yo wong ya apik wong bodho ning ngerti. Wong bodho ning ngerti, masyaallah. Lha terus sebetulnya perkara sing nuduhake wujude Gusti Allah kembrang isa tenan kembrang. Bon nglakoni conto. Nek Gusti Allah niki wujud. Gusti Allah keparing rahmat ning gone manungsa akeh. Bon kaya udan. Niki ditibake wis dadi banyu cilik-cilik. Tiba-tiba cili-cili. Lah piye to? Iya kaya ngoten iki. Nak jenengan pun nate nitih pesawat terbang sing lenite pun rada dhuwur, pun rada adoh. Pun rada adoh. Pun adoh niki setho. Weruh mego, kupalan mego, ngoten diamati saka jendela. Jendela cili-cili nengko. Dikung krikon sak grobol, prikon sak grobol, kono ana sing ning rada dhuwur, ana sing ning ngisor, ana sing ning tengah pake ngisore ijo meneh. Pake kadikon swara bapak-bapak, ibu-ibu. Mari ikat nopon sakup, sabuk pengaman, sabuk pengingat, nopon niku kita kencangkan. Kita pakai. Bulan Ramadhan niku mami ora antara suwe. Niku terus pesawat niku kadikul gejagaji ngoten niku. Kadikul guru kaya ngoten niku. Lha niku pripun? Tibake mendung niku gumpalan es. Preso es to niku wong sak niki pabrik es iki ngendi wae ana kaya anggere omah ana. Karena jaman biye, jaman cilik mulo ya Allah. Tapi es ki gusing ana sampe iya salat iku narasatku karo. Sinoman pun kuwi urung ana. Sangga ora omah ana pabrik es. Lho niku saadine napa niku mendung. Nggih. Mendunge
sak kecamatan tuntang upama kok iki. Niki gumpalane asil iku ya ambane sak kecamatan tuntang. Coba menduwe sak kabupaten. Niku gumpalane asil sak kabupaten semeten iki ambane. Kandel ya jenenge asil atos. Niki makin nak pesawat niku nanggur gumpalane sing gumpalane asil niku gede banget, kandel banget. Niki mangke nendang motor kadin sesekali rakwan. Teksi ora kuat nembus, ora kuat mlaku mesine urip. Ning pesawate mogok-mogok nanggok gumpalan es. Pun niku pesawat nak berkoyo ngoten niku, niku pilote. Pilote sopire, nggih, sopire, kon pilot ana kopilot buah riyi kuwi, ora ngerti kok. Nah, kopilot ini nampak itu wau, sing mimpin pilote. Pilote ini tu sing nyupir. Niki macam apa duga lagi? Duga lagi niki macam ada kumpulan es water niku di telon awal soplak niku tidur gimana? Pernah kali kau pesawat jenan, yuk kan kau bel muka kau yang mati. Lu kumpulan es neng dhuwur priko niku, niku begogok. Ngoten kabeh kala niki ora gur buka kok mlayu. Lah pun nate preso ana mega mlayu to iki. Nggih. Niku mlayu. Mlaku. Mega kandhele semono gumpal es pon kandhele mlayu. Ya Allah, sakniki. Dan priko dan dhuwur niku niki ora ana baute, ora ana sekope, ora ana taline, ora ana tambane, ora ana ratene. Begogo. Niki mene nak wis wayah tiba, kali Gusti Allah didadekake udan alhamdulillah. Ya Allah, begogo dan priko niku ora ana taline, ora ana sekrupe orang no berute orang no berboke singkin ala ini kita sih jadi orang tali ini tali ini apa kudratullah kuasanya Gusti Allah kuasanya Gusti Allah kayak kelompok keje anak tali ini berinti keje cemandek keje gandeng ini kira tiba ini kipangin awan tali ini kita berdol tiba. Ini nak corok kelopo, ini dua ije kumbandul ya kelopo, matang tipe ya ije wujud kelopo. Ngejar, corok upomo, upomo. Ini ku gubalan es konten ku kandili 10 meter upomo. Kandili 10 meter, abane sak Jawa Tengah, upomo. Ditibake blek ngateni kira-kira niku kabeh sing ning Jawa Tengah mati kabeh kira mati kabeh lha terus niku mega niku wis kok piye niku Banyu Segara kena sirat napa sinar srengenge dene moga muak dhuwur kena sinar srengenge nguwak. Muak webun esok kata ni kungit, kalau sinar sengi kuat, muak. Terus ibu-ibu godok wedang lali, asik beresani TV. Masya Allah, tak godok jaran toh, madang tinguk. Ah ya Allah, pun kalau kata ni kung, pun berakhir sabar. Lebih ini rumah ini. Banyu ini munggah ya munggah itu prosesnya udah kok munggah priko manggih tekan dhuwur niki bau udaranya anyep terus beku kaya es ya memang es ya memang es. Oh ya Allah berarti nak wong sing makrifat ngono ki ngerti sing gawe Gusti Allah. Ora wong sing ora ngerti, kuwi proses alam. Ya bener proses alam. Iki proses alam.
Lah proses salep ya proses salep kaya ngono kuwi. Kesorotan srengenge srengenge mlaku mubeng terus kaya ngoten iki. Ora ana bumi sing ora kesorotan srengenge. Lu sadek iki tak sampean delok kabar ana wong sing gawe srengenge. Wong Cina. Gawe srengenge. Sing panase niku napa niku wae 15 kali kali panas sering ini gue gogok dan si nonton itu orang problem dan orang orang habis dijajah ini iso bersinar namun 26 detik gue iso bersinar apa ini gue mau 26 detik gambar ini gue Allah. Nak dibandingin kali sering ini ligawi Cino panas sering ini si gawiannya Cino ini gawiannya Kusau ini mau sudah diatur kali Kusau pun kau yang menter pelaku mubung sesuk judulnya mubungnya sore suruh terus nopone kewau sore suruh esuk judulnya. Ini isunya ya orang kaya Indonesia lah kok orang kaya Indonesia enggak dan bikin ini nopo niku subuh niku jam 4 jam 4 pun jelpit niku niku saya tulisannya niku jam sekawan oh enggak kali 20 menit ya ini subuh terus ini pun fajar ya pun fajar niku fajar-fajar Sodi, terus nak terbang Afrika, terbang Afrika, niki kira-kira nak cawat saat niki sekitar jam 5:30, gak subuh, gak subuh. Terus orang pengulang-ulang mana? Yang muda nopo niku wau, muda engkur nih. Lu niki kuasa nih bersyukur ya Allah. Terus dengan adanya panas seni. Niku paeda sing akeh ra karo-karo. Paeda sing akeh ra karo-karo pun biasane sampean apa cara upama ahli pertanian iso urip-urip napa niku tetanduran. Mbok wit pelem, mbok wit durian mboten dicebroake padha pukul kok ing kamar ora itu kesorotan sering iki. Upama yo disirami ning ora entuk kesorotan kira-kira metu prako. Orang metu, lho kok orang metu? Mergo cara wong ora madan. Lho cara wong ora madan, lho kok ora madan? Lah pawane ora ono. Dadi srengenge metu ngoten tumbuh-tumbuhan, tetukulan itu, iki godhong kang ngeten iki. Godhong ngeten. Godhong ngeten iki. Niki sing dhuwur niki kanggo boleh makan. Orang pakan sing kabur lewat bawa atau udara iki nempel mesti dipangan. Oh mereka kuwi kok nempel sing bisa iki sana. Nah sing dhuwur iki kanggo masaken no sinari srengenge terus pakan sing legoe saka lemah diunggahke engko kanggo godhong pangan sing lewat godhong sing iso iki terus kena sinari srengenge terus dadi mateng terus kali tumbuh-tumbuhane dipangan terus cara durian iso metu durene cara napa kopi iso metu kopine cara napa niku wau cara niku kaya ngene niki kuasane Gusti Allah ya Allah paedahe ora karo-karo saniki kon do memperbanyak vitamin D ngoten to nggih yen awake sehat dadi imune kuat ngen aja kena penyakit corona. Ngen aja kena penyakit oh ngoten niku. Terus vitamin D niku ya ana sing rupa pil ana tapi sing paling apik sing paling akeh niki vitamin D karyane Gusti Allah. Kondol didik niki mangke vitamin D ne masuk di dalam tubuh. Jadi wong sing dimulyake dening Gusti Allah, wong sing diparingi makrifat dening Gusti Allah. Terus
kejaba diparingi makrifat diparingi taufik pitulunge Gusti Allah. Terus napa niku wau? Nggih, kaya ngoten niku. Terus amung sing napa niku wau priye? Lah terus tandane priye? Kapan wong pilih tok ati mundak. Niku berarti wong iki diparingi hidayahe Gusti Allah. Dadi nek cara apa diparingi bondo sing akeh, kok ora tok ya ora dipunyakini dening Gusti Allah. Terus nak awak kafir orang ngono. Jadi napa niku wau Jordan fa amal insanu in ida amal talau rabbuhu fa akrama wa nama fa yaqul rabbi akraman. Iku ra sing di wong kafir nak sing diparing bondo akeh kenikmatan akeh iki dimulyakke dening Gusti Allah. Terus fa amma ida amal talau faqat Fakot daro ali rizkohu fayaku robbi ahanan. Jadi nak kita paling rezeki sipe wakui berarti orang dimulyaki diri Gusti Allah. Orang ngono sing dimulyaki di makrifat dipen pitulung diri Gusti Allah. Sing orang dimulyaki diri Gusti Allah niki orang diparingi hidayah Gusti Allah lan dekne seneng karo maksiat. Lah terus mriki orang-orang kaya ngono. Mergo apa sliramu karo wong yatim ora dimulyakake. Wong sing mulyakake wong yatim niku diparingi keistimewaan dening Gusti Allah, diparingi napa niku wau derajat sing dhuwur napa niku dening Gusti Allah. Lah priye? Niku napa niku wa'ana wa'aful yatim fil jannati ya kada. Wa thumma qala bi usbu'ihi ana wa kafil yatimi fil jannati kahakala. Gusti kan jenenge ketika wong sing mulyake bocah yatim niki isuk ning swarga wong sing mulyake karo wong sing mulyake dhewe. Isuk Gusti kan jenenge lan wong sing mulyake wong sing nanggung ning gone bocah yatim kuwi isuk ning swarga karo isuk ngene iki. Wanten dhewe nyang kagus-kagus iki. Cecer. Niki napa niku wae mulakno awake dhewe sing rupa kare bocah ya. Aja ngut pendak mukane. Lah tetep nggih. Berdoa iki 2000 durungke. 2000 kuwi 500 durungke nang yo jajan tuknya jajan. Niku kaya mantan niku. Wala takhaduna ala ta'amil miskin. Terus wong-wong kafir Mekah dicoba ora gelem mulyake nggawe bocah yatim. Terus ora dikeri awe mangan nggo bocah yatim begeri piye? Perintah karo kanca-kancane ngomong karo kanca-kancane yen bocah yatim pesaki mosok ana bocah umur 5 tahun buruh nyambung gawe ya ora iso. Iki mboten iso. Dadi terus piye iki penten watak kulo natura aklar lama. Terus napa niku seneng-seneng wong-wong kafir niku mangan bondo warisan. Lah kok bondo warisan? Gandengane karo bondo warisan kok bocah yatim lho, bocah yatim kuwi sing wong tuane mung sedo bocah jajile. Terus napa niku wau wong tuan sedo bo sing sedo ki pakne, bo sing sedo ki ibune. Bondo niku napa niku wau bocah yatim. Terus sakwise napa wong ki mati, bondo badune niki otomatis payu ning gone anak-anake bocah yatim. Kalau aku disini hati-hati, disini hati-hati. Baik bocah kaya kudu, kudu kaya ngoten iki. Padha bocah yatim, utawa anak-anak nopor angkat. Niku ngiring banget bahaya. Bocah yatim, sehingga bocah yatim ya tiga. Belajar cilik, wayahe panen,
orang apa niku ya dilumpuhno kibiayani sekolah kibiayani oleh ngaji orang yang penting sekolah orang penting kabeh penting kabeh kan ada orang yang sebagian orang ini ngomong harus ngomong kata Quran yang pinter urung orang ini ketemu kita bangun di nanti pun nanti ngapa ini kewalunan nunggarung ngomong nanti nopo dhek. Oh, tapi nak dadi kaki wa ma imam muka. Sopo imam mujaraben Al-Qur'an imami. Qur'an sing dadi imamku. Lha terus piye? Wong sing nopo niku wau imam ngoten imam ora gurung salat tok. Salat yo ana imame terus pelaku yono imam ini serbu kita yono imam ini imam akurat lu nak dada aki kurat di dada aki imam kui ini kudu ngerti arti ini Al-Quran li dodol imam ini Al-Quran li sesrambu imam ini Al-Quran li ning sawah imam ini Al-Quran tapi Quran digawani seorang ini ya kudu dikau ngerti ya kudu dikau apriye soro ngomong waing lah bu biasanya ini kan disukoni disik soalnya disukoni dan ini kuani ditampingi ditampingi wala nah, sama nama ini takok bapak ya bikin anampingi kaniku nopaliku balik aki ya pas lenampingi 10 senti madang balai aki ini kulimang senti Masya Allah ini kusok gikalung matang ini lemah kaya matang gikalung lagi kalung ini gikalung lagi kalung sepiro lemah ini sepiro lemah kuwi abani pirang senti dalani pirang meter terus dibeng aki ngantik tekan lemah sapi itu Masya Allah menguai batas kaya ngono kuwi ambane pirang senti atau pirang meter dawane pirang senter kandele niku bumi sapi itu sok tangi saka kubur kalungan kaya ngono kuwi nak ngudu pirang dadi dadi memang warisan niku sawise mati yo lek didum diketke nak digibang terus, Masya Allah. Nak digibang terus, digegem terus. Niku berarti nopo niku wau cidro karo karo bocah yatim. Lah bocah wis gede-gede, ya tetep kudu diparingake. Nak ora diparingake, nak sing duwe hak kuwi ikhlas, yo nopo niku dadi sedekah sing duwe hak. Terus dipangan yo halal nak sing duwe hak ora ikhlas niku haram niku. Wong memang gak elu wae wong yo. Permelo mriki batak kulo tora tak akla lama. Pun Masya Allah niku kaya ngoten. Wa tuhibun al malahu ban jama. Terus seliramu, seliramu apa sapa sing dikarepi niki kafir Mekah. Ning Quran iki ora khusus kanggo kafir Mekah ora. Kanggo menungso. Kanggo menungso. Dadi memang akeh-akeh wong wis seneng karo napa niku seneng karo bondo. Senenge tenanan tur yo diundak-undakake ngedadekake payu-payu ngoten nggih. Memang ya boleh, bondone akeh iki boleh. Seneng yo napa ning sing ora entuk iki seneng karo bondo. Permira enten dawuh napa niku wau nak gek nyambut gawe sakdene nak gek nyambut gawe duwe angen-angen bakal urip sak lawas-lawase lawas nak gek ibadah angen-angen sesuk mati. Kan wa malidun yakakahan nakata isu abadah
wah mali akhirnya PKK anak utamu dua kek nyambut kali itu yang kenangan urip selawas berarti sangune kudu akih mungkin madang bon zaman nak ini ngomong nur atau ditung nah ini madang bernengkrang madang kurus sego sak piring tambah bebe siji kalau teh siji pinten bro ngerti ini kok ada yang tiga dosa ewu berparang titen orang bakar kone ngerti ini pun yang memang orang goni diri-diri jadi ojo-ojo atau minggo nak watak minggo wabut payah nak dumpetnya tipis payah nak dumpetnya kandil itu gak masalah macam nopong orang-orang di kayaknya mandimu 1 juta pada orang-orang di kayaknya mandimu ngomong ya mau sak mobil ngoten itu gitu dadaan ngoten pada orang-orang di kayaknya ngoten 1 juta masa aku aku cuy aku gue 500 tiba 1 juta ngoten itu lu nak coro-romo awano lagi omong dunge ngomong dunge ngonten iku wah nak coro sampean ngono ya kira-kira ya nopo niku dikake atau coro dirgani yo sithik lha mau tahu eh ora gede semeten iki nggih kur digodhog koyo uyah karo bawang ngoten iku tok padha ditilai tulisane iku 4000 lah kok leper pada jempol mantan ini ya orang kalau nasabah dari leper leper pada jempol mantan ditirai tulisannya nemehu lah ada orang mau jajan mie ya mie godong gak mie ngerti lagi gue sama paham kali ini mantan dimut terus saya telung-telung masya Allah pindah jeruk nonton madan dikong tulisannya rola sewu masya Allah dan ini nak nyambut gawe konsep tenanan terus ibadah yo tenanan orang itu leda lebi pun paling nonton itu pergona wong ibadahnya orang akeh angkama yo orang iso jadi kepengen ini saya diulungi rano lah gitu gitu dan ini ku mau badan agak aja itu ini si orang itu sang karbono karena sang karbono ini orang mau gali langgar orang tau melu orang mau gaya mesin orang tau kubris orang mau nopon ini kukur-kukur orang tidak mau tahu ya pun banget dan itu jadi orang sih sang kali kok pun banget dan kesempatan nopon ini bagaimana mau ini yatim niku nak dengen kitab-kitab niku ngantos dugi bali. Lah bali iki priye? Bali iki wis teko. Lah teko iki priye tekan di wis tekan bayahe urip-urip atau usaha sendiri. Wis mandiri. Lah cara umur sepiro? Niku umur 15 tahun. Dadi nak wis kudu saka 15 tahun niki kudu biaya sekolah gule dhewe. Biaya mangan gule diri kelambi gule diri ning kasu nyata boten iso ta nggih kuwana dhewe iku wis kuliah wis kuliah iki mawon napa nek wau mobil karo pak ning bone niku ae bayar kuliah pak lha iku pripun ana wae wong tur wapit banget lu mau banget ini batasnya kaya badan iku ini nggih Panji cara bocah niki biasane nggih nek wong daerah mriki anggen wis mulai wani krumat anake tanggane iki biasane wis
golek dhewe. Nek sing urung mbah ning rumah anak tanggane niki biasane iseng di tanggung karo wong tuwa. Nek ya ana wong tuwa sing apiane ra karo wis diputuk ya ben padat celuwi kabeh. Ana kok nggih enten lho. Jangan napa iku wae rubah sambele nak sithik lho. Sori tapi dibel kon ora padat bareng-bareng. Kita kan, oh, itu kalian katakan. Siapa orang yang terpanggil? Enak pun, orang paling kongo masih kok kita mulai main payu kita dengarkan lagu Mas Suara Siapa? Sudah aku ngaku main sepai main bahal sudah dijamin. Oh, alhamdulillah berhati dan banyak dan banyak soalnya berhati. Wajari musyrikin awal musyrikin awal umat dan tahiyat berawal Mas Suara Kongo. Kalau Allah Rasul Muhammad Rasulullah Sallam. Ya Allah, bihaya Allah, bihusim khatimah, ya Allah, bihaya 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 Allah, bihaya
Fima najar inna rabbi Fahad najar Untubina wal muslimin Ya latifah bikharki Ya halimah bikharki Ya khabirah bikharki Untubina ya latif Ya alim ya khair ya khabir Ya aman al khairin Amin amin manakob Ya aman al khairin Salim amin manakob Ya aman al khairin Najin amin manakob Rabbana Rabbana ya Rabbana Aku sana wa ilham ta'fulana Al-Khasirin Rabbana adina hidun yang sana Rabbina aku adina sebabina Rabbana Subhana Rabbika Rabbi Azad Ya Amma Yasibun Wa salman masalin Wa alhamdulillah Rabbil Alamin Bismillahirrahmanirrahim Wa alhamdulillah Nasyaitan Al-Rajim